lamun arsa antuk jatuh krami ketika akan mendapatkan suami atau istri atau pasangan. Pripun Bu Kesi? Den prayitna ing pamilih hira aja waton wadon aja milih wong ayu kaping pindho melek wong sugih. Dadi wong rabi iki aja milik karo wong ayu lan wong sugih sebabe. Mergo rupa ayu iso luntur, bondo donya iso gempur, kabeh ora ana sing langgeng. Ya ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Monggo. Ping telu pangkat derajat iku bisa keneng sembang sarabungan kapilot mreng wicara kang manis manis Nuneno. maramani den prayitna Matur sembah nuwun Bu Kesi. Digarap rong rambahan sepisan Bu Kesi, yang kedua nyuwun karo mantan mahasiswaku sapa Mas Ferdi Sambo. Iki dalang saka Magetan. Oh iya to. Mumpung cedhak nusul ngancani Mase, ya Mas Danang Suseno. Mas Sulomo, Prastya Sulomo. Mangga dipun aturaken sarung jagung dados